Bapak iki jan lagi mumet tenan iki ngurusi omah. Kudune bapak yo healing kok piye ngono. Ke gunung utawa mancing golek pemandangan ben rada fresh pikirane mungkin yo. Pak, healing iki ora kudu jalan-jalan karo ngentekno duit. Tapi ngadepi realita karo tanggung jawab kuwi jenenge dewasa. Ngambil tanggung jawab secara dewasa ya. Nah, ini mumpung inner child bapak lagi kumat alias lagi jadi anak kecil lagi. Ini tagihan listrik kamu yang bayar ya. Kan kamu sudah dewasa.